barang nduk Cahayu aku nyuwun langgam. Oh iya. Langgam apa le? Bawa sik saurunge langgam. Sarung jagung. Oh iya. Nggih. Ya. Anggo bawa sing apik ya. Bawane napa, Pak? Terserah arep bawa apa boleh. Pokoke ngampil ndeke sapa ora masalah. Mung nyilih kok engko nek nyilih ki balekke ya to, Gong? Oh, nyilih balekke. Gawe bakal nganggo. Ora mesti. Ora mesti. Nyilih ngunduh barang nandur bakal ngunduh ya ora mesti. Oh. Wingi tanggoku nandur kacang sing ngunduh ya Pak RT kok nyatane kok. Dadi ora mesti. Wong gawe mesti ngenggo ya ora mesti. Contone, lah kae duduk kuburan kae. Kae gawe tok ora dienggo kae mung duduk tok ya. Tanggoku wingi ora dienggo ta mbok gawe dhewe niku ora sing engko Mbah Samin ngono kuwi. Ya ora masalah kuwi kok. Masalah iki mung ya sing umum-umum wae. Oh nggih ya. Jenenge duduk sarean karo nggawa jenazah ngono kuwi. Terbelo barang kuwi ya mung dienggo anu syarat srana. Lah nggih, lah kuwi paling saiki aja nganti wedi. Ning Jepang kok enek kereta tercepat di dunia. Sak jam wis iso ngubengi Jepang. Ning Amerika enek astronot. Numpak pesawat iso munggah ning bulan. Wis ora usah dimasalahke. Ning Jawa iki lho. 10 menit iki teko akhirat. Numpak bandosa langsung teko akhirat. Ora kalah wong Jawa iki tetep tumpakno dhewe. Bawani ayo kaya ngapa Nduk Cahayu? Ya, yuk. Dudu bondo, dudu rupa. Rupa iso tuwa, bondo iso suda. Betul. Suarane piye, Gong? Wah, sip banget ya, Pak. Empuk ya. Wis sae. Ito budelmu iki lho. Dome iki menjuluk rono nek nganti nucus gulumu ya, kena tolong, Mas. pas urat nadi langsung lepek-lepek. Njuk tulung lho ditulungi. Nggih niki pun kula inggih iki. Ndak nyoblos gembos ndak. Ya, ayo suarane apik perawan. Mbok Deh, perawan mbok ora ngerti Dik. Pokoke rung dibojo. Pokoke rung dibojo, pokoke iki rung dibojo. Perawan orane ora ngerti. Bagong. Ya wis genah kok delok sawangan bathukku. Lah perawan kok titikane dhuwur iki Lah piye? Ngono. Lambene. Iblis iki. Aja ganggu wong nyuwara kok. Iya. Yuk. Lupa pisan kena pisan. Wah, sikile kaya jam barang. Jam apa? Oh, kenapa to, Nduk? Iki kapal kok iso. Kaya jam ireng. Riyen. Wah sikil dikai jame apa ya enek to, Mas? Modern kok. Aneh-aneh Aku ora ae. ngerti jaman Sinta Sugih. Piye? Ali-ali driji kiwa 5, ali-aline 7. Kok oke aman lali loro kayak gendi. Dijejer di-share tumpuk undung. Iya. Tumpuk undung. Iya, Nduk. Yen gampang Nano. luwe gampang Nyetel streaming dasare live sing nembang genduk Umi ya disanding ning andik bantal
karo liyer-liyer. Wah. Wah, nyenengke. Niki penonton sampun 2000 punjul niki wau. Apa nggih? Wah, tak share kok niki wau. Oh, syukur alhamdulillah. Tak share yang jual beli musang Boyolali Klaten. Wah, penonton langsung ngumbu kan. Ora cocok kok. Kudune di-share ki ning nggon penggemar wayang kulit apa kasana budaya Nusantara kok ning nggon jual beli musang iki. Lah musang iki sapa? Kuwi dodol garangan ki seneng wayang, dadi karo delok wayang ngono karo golek. Oh, karo golek-golek garangan sing lemu ngono. Lha guys wae sangu ora piye Bu? Jarang Sehat ya, omahe endi? Kono apa kene? Kono kulon. Kulon. Oh kulon iki kono tak bingung aku. Aku bingung. Ora ngati-ati le Bu dompet-dompet. Ali-ali gelang-gelang le Bu diawasi le Bu. Pun leren sak Pak. Wis ora. Jaman ing Tosuro nggih. Oh ngono. Nek ngono kuwi terus tok go dhewe apa tok wek sapa? Nggih kadang tinggi iki ya Mbak, tinggi sekedap. Heeh. Oh terus nek anu dipayu didol. Oh ngono. Latihane ngene. Untuk apa itu? Praktek. Iya. Yen angel angel Monggo sarung jagung. Ya, diwiwiti saking Bonang. Kaya apa? Yuk.
sempurna Gong menurut aku kok. Nggih. Iya ta? Dedek ya entuk, pasuryan ya genah matuk, Nggih. suarane ya gathuk, rasane ya entuk. Genti aku tak nyuwun suarane Mbak Umi coba nek dangdut apa jajal ayo. Ayo. Ya terserah apa. Lagune apa? Milih ya Umi. Cari pacar lagi. Jangan paksa ri. Oh tak kira cari pacar lagi. Jangan paksa rindu. Ngono ya. Atensi. Mas Marna. Wah, ora iso piye to? Eh. Mas Marung iki juara kecamatan Ngorjen sak Taman Sari kok. Wis Jawane kono. oh dirasa. Dikirimke wong ki mau ya jaluk anak jane ya. Nggih. Tongone Mas Hendrik, ayo. Kirimke. Mas Marno siap nggih? Aku ora ketok Marno ki ora lega aku. Wah, gantenge jauh. Rambutnya dijengatke barang iki apa? Kesetrum yen aku. Rambutmu jegrak kabeh iki. Ayo. Sayang. Aku ngelak sayang. Lagunya spesial untuk Unsa. Sama saya. Oh iya. Sekarang aja. Karepku caca. Garuk dhewe. Jan lagune kok dalem banget. Wah, tenan jeru kae. Menghayati, Pak. Wah, tenan antek mak neng ngono. Ha iya. Malah untuku lara. Wah.